ayeng gelung mangruk mining cakra mangruk mining cakra Baskara Tiwikramani rasa gunung-gunung mangeling ana natkala aning gunung Pancatnyana Kocapo kacarita Nata Ndarawati estining galih arsa anungka keng raka nata Baladewa nanging datan kanyana sakwusnya mriksani wana glagah tinunu datan priksa apa-apa Kocapo ingkang ngambah Jumantara Prabu di Dasawasesa natkala priksa nata Ndarawati sigra kacandhak kaboyong manjing kraton Kastina kang wali sandang wali kat godhek wok simbar jojo simbar jojo simbar jojo godhek wok wang malang mentis gangsir sapa ingkang wani julung tungkul nggawa aku ngambah Jumantara yen kowe durung mangerti karo aku putrane Begawan Surya Wasesa oh lah jenengmu aku Prabu Dasawasesa perlune kowe boyong karo aku perlune bakal tak adepake ana ngarsane Rama Penemban Surawasesa ing supaya nekseni Pandhawa anggone padha tandha tapasta oh iya aku mung nuruti karepmu kamangka sak nyatane Bathara Kresna yen kepengin nuwal saka kowe tak kipatake wis ora nganggo daya apa nang aku pancen kepengin weruh karo wong tuamu kaya ngopo pendhita sing jenenge Surawasesa wis rasah kokanus manuta tak boyong nang Lasya
Sritinon langan pamyan busana manika warana renggeng kencana retno bro bandera layu kumitir sindra ngapandra sing maruta wiyat mangkian kumlepit ing adoja suprasta kayu prampal puspita andreng siti urun mawur kadyubing angin genti kang winursita pinangka sambeting cinarita gelis kang munggel kawi ing kono kagambaraken nagri Ngastira rikalasana Prabu Duryudana ingos lenggah jajar marang ingkang bapa gurunira Begawan Suryawasesa ingkang wis nampi rawuh ira kadang Pandhawa Prabu Puntadewa Raden Janaka Raden Haruwerkudara Padidi kembar kemanikan Raden Nakula saha Sadya sawisna satata lenggah tejanira Sang Nata katon manresaksa dolanan dupi nampi sowanira para nayaka praja yen ta kacandra pindha ron kang kintin wari
Nalika campa punika ta warnanira ing kraton Ngastina ya nagri Ngastinapura ya sinebat ing kraton Gajah Kaya ya winastan Liman Benawi. Negari ingkang ageng perbawanira agung jajahanira awit natkala semana negari Ngastina menika ing ambabati wana ingkang damel padhanging swasana mbabati pepetangan rungkut iku ingkang ayasa negari ingkang peparab Begawan Palasara. Wis kondhang dumungki manca negari yen to nagri Ngastina papat gawat kaliwat wingit kepanti-panti angker kagilo-gilo. Namung emane negari Ngastina nuju ari kalenggan punika wis kaasta nalindra ingkang maha bekangkara murka Buti Candala ngagungaken watak adigang adigung adiguna ingkang wis keparenggah wonten damparan gading. Sinten to dosa namanira Sinarpati nagari Ngastina jejuluk Prabu Duryudana ya Suyudana Kurumati lenggah jajar marang sang tapa pendhita saking Pertapan Giri Saloka peparab Begawan Surya Wasesa. Natkala semana nuju ari kalenggan sajugon nampi praptanira kadang-kadang Pandhawa ingkang wis keparenggah Prabu Puntadewa Raden Arjuna Dyan Brata Senapati Raden Nekula Sedewa. Wis tanggap ing sasmita keparluwitaning griya kawijil leng-leng lambyang ingkang griya sasangka mangun kaunengan lirawu sing aduka cipta Pantara
rantri mung cipta pukulun tarlan yan kaeksi ngaturna sangat cundha mani kagungan to singsin ulaten sang Narapati duh Rama Dewaningsun Pinara Cipta sinerat bawana langgeng mangkita bapa Rama Penemban Surya Wasisa kula aturi sekeca legah jalaran boten badhe pangling menika praptanipun kadang-kadang kula pendhung ya wis coba marata enggal ngendikanana padha aturna pambagya panakrama ngestaken dawuh Kanjeng Nuwun sewu Yai Punta sawetawis radirandat anggenglahan ngacaring rawuh paduka sak sampunipun legah kanthi prayogi katuran panakrami sapraptanipun Yai yang sukma kawekas adilenuwih nuwun sewu Koko Prabu awit saking pangestu dalem Koko Prabu winantur ing karaharjan bekti kula kunjuk ih kula tampi kula ketelak wonten pranaja dawah sami-sami kasinggihan Koko Prabu Sena Arjuna kembar ayo padha aturna marang pepundhenmu luwih marang Bapa Guru Rama Penemban Surya Wasisa Sena Dimas Werkudara padha kanthi raja Duryudana kakangku kaya ora ana sawijipa sembaku tampanana iya Sena tak tampa tiba padha-padha mengkono Jaka Pitana kakangku Jiwas Janaka padha kandhar harja nuwun pangestunipun Koko Prabu kados winantu karajan bekti kula kunjuk Koko Prabu yo tak tumpul Janaka prayogakna jeneng sira ngadhep sampun boten kirang prayogi kula ngaturaken pangabekti semanten ugi kula ngaturaken pangabekti Koko Prabu Dimas kembar tak tampa prayogakna jeneng sira ngadhep sampun boten kirang prayogi sampun boten kirang prayogi Koko Prabu Rama Penemban sedaya menika kula pasrahaken dhateng Paduka Rama Penemban muri saged gemblenging pirembagan menika gandheng para kadang kula sampun siyaga wonten Sitinggil Binaturata Ngastina mengkono nggih Suyudana
Wicaksana. Pancen Pandhawa ingkang kepingin bakal ngudi kawruh rikala semana. Puntadewa kepingin ngelmu lan kepingin ngerti malang werdining pusaka Jamus Klimasada. Iyih leres Rama Penemban kula badhe mangertos werdinipun pusaka Jamus Kalimasada. Mengkono nggih. Mengko bakal tak wejat ngestaken dawuh. Banjur Sena iku kepingin mangerti marang werdining yaiku ngelmu sangkan paraning dumadi. Iya Surya Wasesa kakekku, pancen aku kepingin ngudi kawruh mengkono rema sakwetara. Yo tak estoke. Banjur Janaka kepengin ngudi ngelmu tegese alam pepitu. Ih ngestaken dawuh badhe mangertos. Banjur Sediwana kula uga kepengin ngudi kawruh. Inggih kula badhe ngudi kawruh ingkang pinangka dados sanguning gesang kula wonten Mercapada lan benjang sak sampunipun katimbalan sowan Ngayunan Jati. Ya wis kabeh mengko tak wejeng. Gandeng wis pinarcaya yen to bapamu ya aku pinangka dadi guruning Kurawa. Aku gelem mejang marang jening sira kabeh. Nanging apa kang dadi dawuhku kudu manut lan miturut. Yo. Aku manut karo Begawan Surya Wasesa. Kula nggih midhirike mawon Rama Penemban. Aku gelem merjang ilmu karo Pandhawa, nanging sranane Pandhawa karo Kurawa kudu akur, kudu samat sinapatan, urip sing bisa guya prukun, saguh apa ora. Menawi kula sagah kemawon, aku ya saguh. Yen wis padha saguh, gandeng wis padha tak akurake. Sakwise akur banjur pun bapa kepengin murungake perang Baratayuda. Perang Baratayuda bakal tak gagalake. Banjur negara Ngastra bakal tak paruh Sigar Semaka sing separo ana ngarsane Anggir Duryudana, sing separo ana ngarsane para Pandhawa. Nanging anggone padha nampa negara ngundak mengko tembe wurune ana rasa panggugat. Mengko mundak dadi parangcucan siji lan sijine sadurunge nampa negara Pandhawa lan Kurawa. Luwih-luwih Anggir Duryudana kudu luwih dhisik tandha Tapakasta. Menawi kula sagah Rama Penemban, kepiye Sena aku manut karo barep kakangku. Kepiye Punta? Kula ngestaken dawuh namung kemawon. Kula purun tandha Tapakasta nanging gandeng kula menika gadah sesepuh pengayom Pandhawa ingkang benjang menika dados bata ing perang Baratayuda. Inggih menika Kaka Prabu Bathara Kresna kula nyuwun rawuhipun Kaka Prabu Dwarawati ingkang supados langkung rimiyin tandha Tapakasta. Menawi Kaka Prabu Dwarawati dereng tandha Tapakasta, tangeh lamun kula badhe midherek ngendikanipun Rama Penemban. Mengkono ya Sena, ya apik prayoga aku manut karo pengendikane barep kakang. Yo yen kaya mengkono bakal tak saguhi. Lajeng ingkang kalih gandeng Pandhawa menika pemomongipun Kaki Semar. Kakang Semar ugi dipun rawuhaken supados nekseni anggen kula badhe tandha Tapakasta. Kabeh tak saguhi. Mengko bakal ana utusan ing supaya mboyong Bathara Kresna.
Duryudana duk mangsaing ronanggana mulaturi sang senagya gumulung kang mangamuk punggung pinujung risang sena ambyuring tirta mijil saking wari kegudung ganggeng kulawan umut mandika turi sang singa barung dereng ngantos Narapraja Ngastina kadhawuhan amboyong Sri Bathara Kresna kocapa Prabu Dasawasya Kakang Wus amboyong sinuwun Ndarawati alun tata lenggahira sinaranata kulaten sang Narapati duh Rama diwaningsun Rama Panembahan menika malah boten kanyana-nyana sampun wonten rawuhipun Kaka Prabu Bathara Kresna Kaka Prabu Magirarja inggih nampi pamujinipun menapa pangestunipun pamujinipun Yayi Jaka Pitana winantu ing Karaharjan sembah bekti kula kunjuk Kaka Prabu inggih kula tampi dawuh sami-sami Kaka Prabu Magirarja bekti kula kunjuk wah slitheng kakangku padha slamet sembahku tampan Kaka Prabu kula ngaturaken pangabekti Kaka Prabu kula ngaturaken pangabekti Kaka Prabu bekti kula kunjuk Kaka Prabu wis do rasah bekti wis do rasah bageke Yayi najan kula menika sedara werda sudara werdanipun panjenengan ugi pengayom negari Ngamarta nanging Kresna menika sampun boten wonten ginanipun sajak mengku duka boten ngaten menapa wonten antasipun menika badhe rembag negari kula menika pengayom Yayi sak kadang namung wedel boten taren tinaren monggo menawi wonten menapa tanggel jawab boten tentangan kula
Suyudana kula Rama Penemban iki Bathara Kresna iki Ratu Ndarawati iki amit sewu aku nungkak krama karo kowe Bathara Kresna kowe Ratu Ndarawati kowe padha Basuki anggonmu padha lenggah prapta nang Stigil yo pangestumu kaya ora ana sawiji apa lho kok dadi kowe ora basa karo pendhita gumantung ngono ngarep kowe wae ora basa karo aku kok aku kon basa karo kowe ketemu pirang perkara oh iya dadi sumurupmu Kresna ana Ngastina kuwi pendhita aku ki pendhitane para Kurawa lan kadang-kadangmu Pandhawa sing sowan ana Stigil ki kabeh muridku lah kok kowe ora basa ora tata krama ora ngajeni karo aku gelem tata krama nanging sing ana ngarep kudu bisa nyontoni unggah-ungguh lan tata krama lah kowe sing dadi wong tuwa ora iso nyontoni karo sing nom sampun boten sah rebati uti iya wis saiki ngene gamblang wijange mengkene Kresna iki Pandhawa wis bakal tak akurake perang Baratayuda bakal tak gagalake nanging sranane negara Ngastina iku bakal tak sigar dadi loro sigar semangka sing separo ana Pandhawa separo ana Anggir Duryudana iki mau wis rembug meh paripurna kadang-kadangmu Pandhawa wis kepengin nampa negara mungkari tandha tapak asta nanging panyuwune Anggir Puntadewa ing supaya Bathara Kresna luwih dhisik tandha tapak asta gumantung ana kuwi Bathara Kresna amit sewu Penemban upami Pandhawa menika mangke saged nampi bumi Ngastina menika tandha tapak asta menika kadang-kadang kula Pandhawa menawi kula mboten badhe tumut menapa-menapa jalaran senes wewenang kula tak jabel basaku banjur kowe iki ming pendhita mung titah swantah bakal ngurungake perang Baratayuda kamangka perang Baratayuda kuwi pangriptane para Jawata lah kowe iki ming titah swantah kok arep nggagalke Baratayuda ora iso Koko Prabu menawi panjenengan kersa tandha tapak asta kula nggih purun tandha tapak asta aku ora bakal tandha tapak asta Yai mergo sing duwe wewenang nampa negara ki Pandhawa dudu Kresna upama Pandhawa nampa negara Kresna ya ora arep njaluk kono do nggonana Kresna kowe iki pengayom kuwi yen aku ana negara Ngastina yen nang kene iki aku dudu pengayoming Pandhawa aku tak takon nang kene iki kuwasa pendhita Bathara Kresna mung kari sing butuhke sapa yen sing butuhke ratu ki pendhita kuwasa ratu sampun sak menika mboten sarbadiyada kantun Koko Prabu kersa tandha tapak asta menapa mboten mboten Yayi monggo Yayi
Koko Prabu, kula purun tandha tampak asta nanging ngibarataken kula menika sak kadang menika namung kula ngibarataken kreta setunggal. Kreta setunggal menika kula menika boten gadah kegiatan menapa-menapa jalaran kula menika namung longsongipun. Lajeng kula purun tandha tampak asta nanging kedah mawi kegiatan kamangka kreta longsongipun gadah kegiatan menika kedah mawi balunganing kreta sampun midhang kejayi banjur balunganing kreta menika wonten ngarsanipun Kang Mas Werkudara. Oh ya saiki Werkudara luwih dhisik tandha tapak asta tumrap kreta aku kuwi balungane nanging balungan kreta kuwi pancen kudu nganggo roda. Kamangka balungane kreta bisa mangkat yen ana jarane. Lah jarane sapa? Jarane adhiku Janaka. Oh iya. Janaka tandha tapak asta iki. Rama Penemban tumrap kreta kula menika namung wujudipun nggih namung rengganing para kreta. Nggih kula menika kudanipun nanging jaran menika saged lumajar. Saged mlampah menawi wonten rodanipun kalih. Kamangka menawi boten wonten rodanipun jaran anggenipun nyeret kreta menika ngrekaos. Oh iya. Lah banjur sing dadi jaran sapa? Kadang kula Yayi Sediwa lan Nakula. Oh iya. Sediwa Nakula saiki tandha tapak asta luwih sih. Ngaten Rama Penemban. Roda menika saged mubeng. Nanging kedah wonten ingkang ngubengaken inggih menika kusir. Kedah wonten kusiripun kreta. Lho, banjur kusire kreta kuwi sapa? Menika Koko Prabu Bathara Krishna. Lah kok bali kowe meneh, Kra? Ming mubeng minger. Tembe wurine pancen Bathara Krishna licik. Mung kari gelem tandha tapak asta apa ora? Aku gelem tandha tapak asta ning papane ora nang kene. Metu njaba blabar kawan ya tak tututi kena. Yayi, kula aturi nungko dhateng pelajaripun Rama Penemban cekap kula piyambak. Koko Prabu, Yayi Punta, monggo kula aturi makuwun wonten saklebetipun kedaton. Dimas Werkudara mlebu kaya Duryudana kakang.
sangyan ing aprawadya bala obra busananira lir surya wedalira saking ajala nitya rasa madangi jagat tuk mungup-mungup aning punceng ngukir togok kula penemban anu apa Lik kok muni Lik ta kowe men tekate aku ora pati cocok karo pendhita kae senengane iki cok gawe ukara togok tak kandhani natkala pepanggihan aku bakal nglembut Pandhawa pun ngertos kula mboten sak ngendika pun krungu saking jawi kula rungokake kok nek dibolan baleni ngentek-entekke wektu pokok intine nganu to Lik Kresna ora gelem tandha tapak asta ngono iya bilung wis ngono wae wong-wong wis do krungu kok saya nek gelem nyetel YouTube bola-bali hafal kowe iki jan malah ra kalap e ancen kaya mengkono kuwi kok pokale pendhita ki arep kepengin mitenah Pandhawa ki pancen ora dong ra iya ta lah iya karanganu kok sing ora urus ki pendhitane ha iya kualik nganti kendon aku saiki tak takon gandeng kowe kuwi adine Semar kekuatane Bathara Kresna iki mu nantang karo aku pun ngerti kula sampean ditantang gelem tandha tapak asta ning Kudus nang jabaning Stinggil iya apa pancen Bathara Kresna digdaya mboten ming digdaya sekti wicaksana pinter lembut ngungkuli banyu agal ngungkuli gunung wah sambuan radung jaman Narayana karo Kakrasana ki do tapa nang gunung Pancatnyana ki doleh pusaka Kakrasana ki Baladewa Narayana ki Kresna niku Kakang Adi Baladewane oleh nenggala Kresnane oleh senjata cakra merga kuwi murite Begawan Padmanaba sampeyan ke taman senjata cakra ngajur ngumur Lek diomongi kok mboten ming senjata cakra sedina mati ping 7 iso malih jalanan menika kagungan Puspita Wijaya Kusuma sama niku paham mboten mula cok nonton wayang tadi paham silung tak omong silung mulai panjenengan badhe nyuwun priksa kadhik dayane Kresna niku werni-werni nika saged Mancala putra Mancala putri mengkono Gog sing paling nggilani utawa gegirisi Kresna dadi apa ing supaya tanding karo kasektenku hanika nek pun nesu Triwikrama dadi buta sampean weruh Triwikrawane Kresna gegilani sih utuh Triwikramane urung kelong yakin niku wedhe niku tinimbang aku didhisi Bathara Kresna dadi buta aku tak dadi buta kok
tata gelono galaya takut maringkut siung nyomawingis wingis netra magroyang groyang melelek ilung wis apik-apik sewengi kok mah nyelelek karang kesel kesel iki yo kelingan buka-bukaane sesuk iki yo memeng arek suluk ora ngono kuwi lho serius lho wegah aku nek ngono kuwi bojling please lak cek-cekan yo kowe suruh aku dadi apa wah jebul yo pintere dadi buta iso salin wujud aku iso salin dadi buta tamatno nggih karang wong cukup iso sulan salin dadi apa-apa iso nyandang apa-apa iso iket urung elek wis genti ngleling kae karang wiyaga ki nek urung wiyaga dadi mah genta-genti iket karang anu to agek do dadi wiyaga urung wiyaga dadi mula malah solan salin apa rombonganmu kene iki ana sing solan salin wah ora ana lek weruh sing ngenong kae kaos iki ajeg selumut wong kaos ireng dingganggo kok kuwi meneh weruh-weruh kuwi meneh mongko wong ora tau adus wiyaga kok nganti kaya angus ora ngelelek kanca mbangane ngelelek warga gandeng aku wis dadi buta Kresna aja nganti disiki dadi tak untal malah Kresna Hey! Ah! Hey! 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 Oh! Jebul Kresna iso dadi buta. Kowe ayo nganggo cara kepiye? Aku iso dadi raksasa. Kok aduh kok kalah gedhe kok. Wah cilaka iki ora minggat idak kepeng.
Kandamu aku dadi buta malah dheweke luwih gedhe ya dadi raksasa ngandel mboten sampean Bathara Kresna kok tok tantang Lik wis akeh iki wong pinter iso nyekel Kresna padha karo iso jaring angin ya gong aku wis dadi buta kok dhewe lah ora pun matur tamat kaji Diwikrama nggih dadi buta wis pengae sampean ajeng pripun mbok sampean dadi ula krika iso dadi Garuda ula samber Garuda ngudyar sampean ajeng dadi napa wis pikiran gejal wis sampean dadi geblek kono dadi tempe benguk ajeng pripun sampean wong rika niki iso dadi dhuwit barang aku ya bisa nek sampean dadi dhuwit nang Kresna dicolong nggo tuku kacang disisil sampean. Yen kaya mengkono, Kresna bakal tak tamani ngaji pengracutan. Iya mbuh, nek pengracutan iso ngalahke Kresna. Tontonan Dok. Pocapo kacarita matekaji pengracutan. Raksasa Dewikrama Badar Nata Ndalanti. Engko saged kepelajar kapiyandhem Nata Ndalanti. Carya langening Wanadri tumu kang anut mangsa
mawantu tumibaning wareh megar kang sarwa puspita ingkang ambabar gondo kang arum permara kang manesep sarining kembang Prabu Dasawasesa kula Romoban Kresna pancen licik dhewe tak julung tungkul ora kena adu kasekten dheweke keplayu nang banjur kepiye anggonku nyekel Bathara Kresna kamangka panyune Puntadewa Kresna kudu tandha tanpa asta sak menika ngaten cekap kula piyambak kula iki badhe mbujung Bathara Kresna panjenengan kula aturi kondur wonten nagri Ngasira mengkono nggih nyata yen to pandhita kang wis limpat winangun samuning samudana